Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mas. Oke. Kinara. Pripun, Pak, pesenane, Pak? Siap. Niki ajeng mendhet pesenan barongan, Pak. Sampun dados, Mas. Sampun dados napa dereng? Sampun, Mas, niki pun kula persiapke ya, memang rencana kan kula kan muluki sampun siap diambil ngoten. Niki niki Pak barongane Pak. Terus saya niki Pak pun puas niki kula. Matur suwun Pak. Matur suwun Pak sampun didamelke sing saya. Niki misale jenengan paringi asma niku asmane napa Pak? Nggih, nek jenengan keng maringi asma nggih kula sukani asma. Jangan milah niki guys, ini sesuai kali barang ini niki. Niki diparingi asma Simo Birowo nggih pantas. Simo Adiwerna nggih pantas. Kanthi jenengan niki milih sing pundi? Artine napa, Pak? Niku artine napa, Pak? Niku artine nggih nek Simo Birowo niku sesuai niki kan kelihatan mewah. Mewah. Termasuk untune mawon dilapisi emas. Jadi maka dia berwibawa. Jadi singo birawa niku artine berwibawa. Layan simo Adiwerna niku indah, artine indah. Kenapa kok indah? Ini ya, itu tadi giginya itu emas, jadi dia kelihatan indah. Yo. Walah artine iki apik-apik iki, Bro. Iki nek kowe iki setuju sing ndi, Bro? Apik sing Simo Birowo aku. Lah kowe piye menurutmu? Nek tak delok dari segine yo pantese yo Simo Birowo. Iya. Nggih, Pak. Simo Birowo mawon. Nggih, yen ngoten nggih. Terus nek nggih Simo Birowo, Mas. Nggih, mugi-mugi mawon niki sakit bermanfaat kangge grupe Mas Haji nggih okay. Rembe saged to nggih berkah lah pokoke kangge grupe jenengan nggih matur suwun Pak Jaju kula pun puas niki damelane nggih sampun dados nek nah, arep arepe nganti teko ngipi-ngipi nggih matur suwun nggih niki ajeng kula beto mantuk nggih mugi-mugi nggih barokah saged junjung kesenian Ndoro Pak niki amin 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 nggih matur suwun Pak niki ajeng kula beto mantuk nggih mantap Pak mantap iki kula beto nggih Pak nggih mugi barokah nggih.